Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Astaghfiru Rabbakum kana goparo wa yursirli sama alaikum mitroro. Astaghfiru Rabbakum kana goparo wa yursirli sama alaikum mitroro. Astaghfiru Rabbakum kana goparo wa yursirli sama alaikum mitroro. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kanggo subscriber asisten Bang Re, karo subscriber itu Rimba, karo subscriber King Sultan. Jadi mau kameramene Turimba ngomong arep petuan karo Madatuk, tapi Madatuk wis mangkat dhisik dadi adewe nyusul omonge ning hutan larangan. Tapi adewe wis muter-muter iki mau ora petuk. Neng di kira-kira Madatuk iki ono sing arep dibahas karo Madatuk karo iki karo aku iki, masalah rombongan preman-preman guru-guru besar. Jadi guru besar sopo sing dadi pertanyaan dhewe iki. Karena caping bisu iku, pendekar caping iku sing bisu wis mati karo Bang Re Lampung. Tapi ngrungu kabar omonge kameramen mau ana pendekar caping sing bisu. Jadi omongnya Madatuk iki ngejak aku arep nemok ke arep ngintip apa kerjaane pendekar caping bisu sing ireng iki. Tapi omongnya kameramen sing pernah dulu ana bedone. Jadi dhek nggo kliningan. Nah, kliningan iki gawe aku bingung. Ojo-ojo kliningane Ucup Dragon. Karena kliningan Ucup Dragon hilang ning kuburan waktu tak kubur karo Ucup Dragon. Aku sebagai wong tuane pengen penasaran, pengen ngerti apa kae iki kliningane Ucup Dragon apa uduk. Karena dhewe ngerti kabeh sing nggo kliningan iki Ucup Dragon. Lah iki metune pendekar caping sing nggo kliningan. Pendekar bisu iki. Jadi ade bingung. Jadi nek adewe ora goleki, ora ngerti, ora sapa ngerti sapa wonge ya ora ngerti adewe. Jadi piye wae carane ade arep goleki, arep ndelok critane. Ayo subscriber kabeh. Astaghfiru Rabbakum. Astaghfiru Rabbakum. Jadi omonge kameramen iku pendekar caping iki nongole pas malam Jumat. Jadi iki sing adewe jadi tanda tanya, jadi bingung. Kok masalahnya ora wis-wis. Jadi subscriber ya. Astaghfiru Rabbakum kana goparo wa yursirli sama alaikum mitroro. Memang hutan larangan iki pinggir kali gede. Memang jarang wong-wong sing arep mrene iki nek ora ana tujuan sing sak bener-bener, nek mung dolan-dolan tok males nggone. Jadi emang nggone terlalu apa ngono nek karo sing mistik-mistik pas tenan. Jadi emang kumpulan demit-demit,
gendruwo, emang wakeh kene iki. Karena ning kene iki rata-rata walas gede. Jadi sing gawe dhewe bingung. Emang nek rombongan kaya wong-wong sing menyendiri memperdalam ilmu kebatinan iku memang pas sing nggon-nggon kaya ngene. Nggon sing akeh duwite. Karena dene muja-muja demit beda karo sing cedhek muji karo Gusti Allah ana ning masjid nggone sing resik wangi-wangi iki kumuh kaya ngene bingung urusane. Tapi memang ya kaya ngene arep dipiyeken nek memang ora pernah muncul lampah lan lakune wong sing rak bener iki rata-rata ya seneng sing kaya ngene nggone. Jadi harus subscriber kabeh. Sopo? Oh, kameramen. Dulu kan. Kene kamera. Aduh, rada ngintip. Ana wong ireng-ireng tapi suaranya keliningan. Jadi itu sing ati apa iki sing ngomongin Mas Datu kayak berarti anu kameramen kok mana tempat ya kalau tempat tapi yo dienggo capek tapi nek sing dipateni Bang Reku ana abang-abange iki kok ireng kabeh iki. Tapi emang krung klining-kliningan ana swara klining-kliningan kaya tek ujug dragon tenan iki. Oke. Jadi kameramen ada pantau aja lagi kegiatannya lagi piye. Kameramen lah asli dulu sih. Jadi ini memang mencurigakan tenan. Tapi raine ra ketok. Tapi yo ego kliningan kaya teh ucap dragon. Menang kaya aja baca mantra. Jadi adewe kameramen hati-hati aja sampai kengetek karena adewe di acaranya mau ngintip tapi keliningannya leret. Tapi neng pinggirannya kayak ono tongkate deh. Pinggirannya ono tongkat tapi tongkatnya ngopurung dicekel ya. Wah, aurane koyo ngene temen. Emang kerasa tenang kekuatan mistis ya. Ah ya. Allah Bismillahirrahmanirrahim. La haula wala quwata illa billahil azim. Emang tekanannya teman-teman subscriber. Jadi kudu
mung-mungan iki bener-bener emang wong iki gak wong sembarangan. Astagfirullahaladzim. Ah, Allah. Ah, Allah. Ah, ah. Jadi engko sik adewe nekon ini adewe intip sik apa kegiatannya. Engko nek wis tuntas tenan ditek wis. Dia harus ngerti apa kerjaannya. Astagfirullahaladzim. Ah, emang tekanan udara mistiknya kuat tenan. Badanku koyo ketindih gunung. Jadi kalau subscriber kabeh kameramen hati-hati. Allah. Ah. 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 Astagfirullahaladzim. Ah. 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 Astagfirullahaladzim. Edan tenan. Ya Allah. Allah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Aku ra niat jahat. Di sana sopo kowe sebenarnya? Jadi kameramen Assalamualaikum. Di sana sopo kowe sebenarnya? Ngopo kowe dipateni Bang Rai iso urip neh? Tapi dek udu sing dipateni. Terus sopo dek iki? Tujuanmu arep rene arep apa ki sana? Ojo nyerang ki sana. Allah. Aku arep takon. Ngopo keliningan ucup dragon ana ning awakmu? Hah? Aku arep takon tok di sana. Aku ora ganggu. Apa kue selama iki sing disebut pendekar caping bisu itu? Terus sing dipateni Bang Rai iku sapa? Apa iya sing dilawan Bang Rai iku sebenarnya sapa? Apa iso metu? Allah, Allah ya Rabbi. Astagfirullah. Astagfirullah. Allah.
hati-hati kameramen. Di sana aku ora niat jahat, aku murah takon tok. Astagfirullah. Ah, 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 Astagfirullahaladzim. Aki, aku harus takon tok, bah. Sopo sampean sak benere? Wong kira iso ngomong. Aduh. Tapi kekuatan itu dahsyatan. Aduh. Allah. Aku ora ganggu sampean, Mbah. Ngopo sampean kok mau nyerang aku? Allah, astagfirullah. Emang kameramen ngadepi wong iki bener-bener. Oh, Pak Kandang. La haula wala quwata illa billahil azim. Allah. Jadi wong iki bener-bener. Allah.
Sampai doa ke aku iso ngeroboh ke wong itu. Emang sampai hebat, tapi tingkah laku sampean sing gawe orang bener tetep mesti tak lagi. Jadi Madatu iki urung teko. Mbuh neng dia goleki Madatu ora temu, tambah temu sing wong koyo ngene. Iki sing gawe ati bingung. Tapi ben piye aku kudu mesti iso bertahan, iso ngalahke wong itu. Ya halah wala quwata illa billah. Ayo lagi. Wah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadaratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Anta masudi wiroda wa mahabbataka ya malaikatul minal muqrabin ya Jibril ya Mikail Israfil Israil taigong waigong laili alit wala awalu wala akhir wa johir wa batin wa wala kulli qadir ya hadirkan kekuatan, hadirkan berkah karamah. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Ya kameramen, ade lunga sik. Kaya ade kudu golek Madatu. Astagfirullahaladzim. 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 Jadi kaya aku ra iso
Madhep beda dhewe. Ben piye aku kudu laporan karo Madatu. Cuman sing gawe aku bingung. Sopo sebenarnya Satria Bercaping iki? Sakti ini kelewatan. Jadi mungkin iso ra iso aku kudu golek Madatu, petuk karo Madatu kudu laporan. Mungkin saprene si ade petuk tak capke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.